Laris. Sugeng Dalu. Hai. Halo. Kok ono nyopo penggemar Budi Wijaya Sundel Dalu iku ya apa sih? Loh, Mi. Kon ngomong apa pertama? Kok dublek Sugeng Dalu. Oh, berarti kupingku sing remek. Lah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat Miki Mi. Tetep kurang kompak. Sing salam pertama elek. Seje ambek Mami Okta. Saya coba sih. Aku salam nang kene sama Lea jawab. Alah yo nang. Ngaturaken Sugeng Dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sentimen koyoke. Yo gak sentimen. Hah? Wong-wong yo jelas milih aku timbang wekmu. Loh, yo jelas milih aku ngaku ayu Mi. Ayu. Aku ayu. Dul, Rini tak omongi. Ayo po Mi. Kon ayu iku lho paling satu rasa. Siji ambek Mami Okta, dua rasa. Dua rasa, rasa apa? Sing kanan. Sing kanan. Mari Mas. Mari Mas. Sing kiri. Teh Sisri. Sing tengah. Iki. Heeh. Teh Bandul iki apa? Ngawur ae. Ayo Nduk, salam. Atur konjo dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula sesarengan Mbak Nur Mudaya ngaturaken Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Donga kula katur jenengan sami, mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Selamat sedaya wargane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi selamat sedaya senimane. Nggih, amin. Ngene iki pamonge mek gak rene nyawer ya kebak. Bacot. Mek nyawer alhamdulillah. Lila. Mek gak nyawer tak enteni, Pak. Nggih. Ayo rene, Pak. Ayo, Pak. Sopo sih celuk-celuk ae rek? Oh, nggih, Bapak. Nggih. Nggih, atuh kesadung. Wis ta? Kayak tuku permen. Wis. Go tuku permen Mi. 4.000 luwung. Luwung. 10.000 kan 2.000 gak jangkep Mi. Lah iya. Ugi matur sembah nuwun sowane para YouTuber ingkang sampun nggih. meliput sesarengan kerja bareng dening channel YouTube Budi Wijaya. Nduk. Dalam Mi. Matur sembah nuwun katur dulur-dulur ingkang sampun rawuh. Sampun rawuh, nggih. Acara menika tersenggara kati wah cocok wae sing teko. Nggih. Kuwadah Mi. Iku awe-awe ae rek engko ae. Kuwi Mas Yanang Buri nggih. Tenang. Nduk, padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari serba-serbi menampilkan all artis seniwati saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Saderengipun ayo diwiwiti sesarengan duo Es Tebu. Es tebu. Ece Pak Orek. Semadun masih. Aduh, alhamdulillah. Apa? Katur konjo dulur-dulurku sabu. Haji. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sabu Semriki, sapa punden. Sapa punden Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Sabun dia iki. Sapa tebu. Meneh gawe ya sabu. Sapa tebu ya. Lah yo keroken lan. Atur konjo dumateng. Sabu saking keluarga dalem Setro ingkang sampun dipandhekani Abaroni Abah Jarwo ingkang sampun rawuh. Sabu Lakar Santri Sabu Lakar Santri. Sabu Lamongan Trans Jatim.
Dalam. Ugi saking tim pedhot jalur langit matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nduk, ditimbali adik-adike. Nggih. Ingkang pertama ada siapa? Ada Mbak Bella Senggawati dan Amel Rahmawati. Katur gonjok Abah Suyanto saking Lakar Santri sembah nuwun gorene. Saking tim DP J. gendinge Salome. Sing duwe Lakar Santri Salome. Iya. Jos. Salome katur jenengan sami. Ayo Nduk. Perlu kami gatosan katur jenengan sami, mbok pilih badhe nyawer ataupun ekspresi. Ekspresi. Katur sinden-sinden cukup tenengandap mawon. Mawon nggih. Ben ketok sae gayen. Ketok sae Gang. Ngaten. Nduk dipun timbali salajengipun wonten informasi saking kambing akikoh dan kurban siap saji Bapak Kusnan Ibu Rofiatun Dusun Pidoto RT Setunggal RW 5 Dusun Sumput kanti telepon 085211414259 menerima akikoh. Akikoh. Monggo. Nggih. J. Ingkang selanjutnya Mi. Monggo. Wonten Dias sama Ristawati. Anyar. Anyar.
Sampun kabeh temen iki Mbak Dia sekali Mbak Rista. Mbak Rista. Sesarengan gending aromanis. Dipun lajengaken nak. J. Selanjutnya Mi, kita Monggo. tampil ya. Oh, kita tampilkan. Nggih, keliru. Kita tampilkan sing duwe gunung cupak. Neng Nana kali Neng Yantika. Asumongga. Spesialis campur sarine delewong. Sanana semerbak sem kali Yantika nyak nyik nyuk. Nyap nyip nyup. Walang kekek sesarengan Mbak Sanana kalian Mbak Yantika. Mbak Yantika. Anakku lanang teko rek ngene iki. Tanggal 19 dile. Nggih, langsung ke mawon. Aje. Selanjutnya Mi, ada Neng Rani. Sesarengan. Serangan Neng Mendi Wulandari. Wah, iki duo gemoy. Duo gemoy. Sugeng dalu kaji jamian jerakan bekecot ngiler. Nggih sugeng dalu Abah Roni. Rapat. Sesarengan Bu Menik kali Mbak Rani. Selanjutnya ada siapa Mi? Sopo iki Nduk? Neng Marsha sama Fikum Cahyo. Iki peranan. Ya, peranan-peranan. Peranan apa Mi? Iya. Sore
Rating kata jenengan sami. Mbak Yang Marsa Fikum. sama Mbak Fikum. Langsung dilajengaken Langsung Dok. menjalankan. Selanjutnya kita tampilkan Neng Mariati sama Neng Reni. Pengereman saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Ayo Dok. Ayo Nduk, ayo Nduk. Kembar iki nak. Kembar Oke, siam. Kembar siam. Kairing gendeng jamong Mbak Mariati kali Mbak Reni Rokima. Rotima. Langsung ke mawon. Lanjut. Wonten Neng Yuni kali Neng Titin. Sesarangan peranan penting saking keluarga dalam monggo. Neng Yuni kali Neng Titin. Katur jenengan sami dipun lajengaken Nduk. Lantakan wonten mi Sinten? Neng Rizky kali Neng Inga kali Neng Sartini. 3 personel katur 3 jenengan sami. personil. Semoga dalam film Putri Ular.
Sesarengan Bu Rizky. Sip. Bu Kali Bu Inge. Inge, Bu Sartini. Bu Sartini sampun kairing temangipun Tengul langsung Sip. kemawon. Sesarengan senior saking keluarga dalam Senior Ludruk Budi aja. Wijaya. Kairing gedeng Jula Juli nonstop. Ibu Yayu saking Matup Lamongan. Mantap Lamongan. Ibu Mary saking Mojosari. Dari Soko Ibu Mojosari. Irma saking Jombang. Saking Jombang. Mbak Nur. Di dalam Mami. Nggih menika sesarengan all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Budi Wijaya. Wijaya. Ngaturaken matur sembah Matur nuwun sembah sepindah nuwun. malih katur jenengan sami ingkang sampun rawuh. Saking rawuh. Langsung blender tenggene mburi Mas Jono. Mas Jono. Monggo dipun aturi sesarengan sampur sarine. Do lewo. Lewong. Tangan. Wis pokoke jos. Apa Yanto? Lebih baik dibawa saja ya Mas. Lebih baik dibawa saja nggih. Ayo jaluk dirapekno. Aku jaluk. Mohon maaf dibawa aja nggih. Karo sapa ta Le? Mami nanti mami. Sing penting Loh mesti lo Mas Jono ana nyawane. Tak kira be ono anu. Boleh jawanya. Asoy. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki wis mandam wedokan. Aduh simbok rapi turu. Awal bengi mikir-mikir sliramu. Asik. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa mas golek sandakan. Yen pengen urip mandamu, apa awakku coba kari waktu. Yen mangkono Yo Mas Jono. aku tak nyambut Iya, gawe. Galek. Iya tele to ngane mbone. Mun
simp aku wis gedhe ana prawan coba takokno Tole-tole ketane abang dicampuri kelapa parutan tole-tole ya tole rapine gampang paling penting golek simbok penting kawinan aku iki wis mandhep aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa mas dolek sandang bentang kepengen urip menemu apa awakku kau bakari waktu yen mangkono mbok yo mas aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya tole tongane mone kowe bisa terlaksana Mantap bedoan katur jangan sami temeriki. Aji mami Nggih. Selajengipun Mas Jono sing nggih. Lilo. Ora ono sing jaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene kudu kuat ngadeg dhewe ratu ngadeg dhewe kudu tetek imane yo mas. Apa mas? Oh. Kutan Jombang arane Jawa Timur tlatahé uga tidak kota beriman yang membuat tadi nyatane kota santri ya pancen Loh, selamat ulang tahun untuk Bu Bos. Iku kabudayane
terus berjuang ningkatno pembangunan pantenan Gimana kamu patah-tatapan pedayan serba-serbi kang dilajengaken keluarga Seniwati Ludruk Budi Wijaya bertepatan dengan hari ulang tahun Bu Bos. Saya Mami Okta, Saya juga Nur Fadila. juga kru saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya mengucapkan selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah hadir dan matur sembah nuwun untuk semua warga. Kula Mami Okta dan juga kru ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segera akan Anda saksikan pementasan lawak sesareng keluarga Budi Wijaya.